Kok makin hancurnya nih? Halo. Ayo pas nggih. Terus. Ya, padha ing ngunamu ya wene. Ana tapi. Macet. Iki nang mburi, aku ngak. Matre. Iya, Bang. Pisane. Itu rantai yang kanan belum pasang. Belum, tak sempat terpasang tadi. Belum selesai masang mundur.
tindak pokok Pak sawit. Bye.
Ana sidam balere neneh apa ora? Sidam balen. Balen sidam kon rene lodere. Mak campur apa? Malah ambrol gini nih. Ale aku gak ngono kuwi. Lah berapa, Ben? Enak.